Maksudnya iki sampean? Iya. Kayak aku iki mang lho. Heeh. Donga ngono kuwi lho. Ndongakno masyarakat kene. Dongakno masyarakat duka bubak kene. Ya muga-muga tak dongakno masyarakat bublak kene gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma. Amin. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi masyarakat Purwosari kabeh sehat, padha ayem sakeluarga masyarakate. Amin Allahumma. Amin. Kok padha nggonku? Kok padha nggonem piye? Donganem kok padha nggonku. Lah kok sepadha nggon ndi? Ya beda, aku dune dagelan loro ya dongane beda-beda, Bro. Kok bedane piye? Lho aku ya mang dongakno ngono kowe nek iso nggo parikan ah. Parikan. Lho kowe ditekakno ado-ado karo Rembang lho, Bro. Ya. Nggo parikan. Tuk aja mundur maju kene lho. Iki lombake wis ngeven kowe iki ben roh cetha. Iya. Iki tak sawang-sawang kaya buka jimut maina. Lho, kok buka jimut maina? Kira artine apa ora? Artine apa? Kulino ngemut bareng sing rang. Ngomong am. Maksude kaya wowo. Kenal pot. Ngene iku ora bareng sing ranggenah. Ana wong kok ngemut kenal pot iku. Lah iya. Ngomong anem. Nganggo parikan. Nganggo parikan. Nganggo parikan. Nandur pari ning Bencili. Muga-muga masyarakat Purwosari kathah rejeki. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Nandur pari ning Pasar Lasem. Mugi-mugi masyarakat Purwosari ayem tentrem. Amin Allahumma. Amin. Lho. Iya pinter arek. Kene Aku padane. ya iso. Kowe ya iso. Iso. Jajal, Cik. Nandur pari. Duwe dhuwit. Duwe dhuwit. Alang ke utang mendel ndak kena lah. Nandur pari kok utang iku. Gak duwe duit arek. Ora duwe dhuwit ya aja nandur tak pari. Ya pariane yo iku kok mbok takoki duwe duit. Sakliyane pari. Apa ya, Mak? Takok mak-mak sakliyane pari. Tuku wedi. Wong dhuwit nggo tuku pari ora gablek kok mbok nggo tuku wedi. Iya ya. Piye, Mbah? Alah, kok mendel aku iki engko mbok dibayar mbok ora kok. Nduk dhuwit mendel. Ning kene iki awak dhewe sambatan. Sambatan iki engko. Lho, Kowe mang yo dikeki mangan iku tok. dikeki mangan apa? Dikeki mangan iku mang Mau sego pecel. sego pecel. Anem. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas ngene Mas. Piye? Aku nak eling nak roh iki lho. Sapa? Wong wedok-wedok dol jilbaban. Wong wedok-wedok kene dol jilbaban. Iya. Aku kok eling bojoku nek omah. Lho, bojone ya jilbaban ngene iki. Lho bojone dagelan are. Ya jilbaban ngene iki. Ya ora tak nggone jilbab. Monggone apa? Plastik kresek. Lah bojo monggone plastik kresek. Ya nganggone jilbab ah omong iku lho. Oke berarti duwe bojo. Duwe Bojone ya wong. gak Apa? kirek. Lah jenenge wong iki dak rabi wong le Mas. Tak ceritani. Kene. Aku mau rene iku babal-babal. Lho, babal-babal. Babal-babal. Lho. Ora rene desa Purwosari nggon kene iki ya ora roh. Lagi pisanan ya Lagi Mas. pisanan Lagi rene. pisanan rene ya. Iya. Lah teko kono, teko pom bensin. Pom bensin kono. Iya, Iya. lalah aku takok, dedeke ya sak kowe, Dedeke aku. rupane ya kaya kowe. Wih, aku tertemar cah. Aku takok Gini. Mas, jenengan ngertos desa Purwosari? Wonge ya jawab. Wong jawab piye? Ora. Tak takoki neh, sampean roh ketoprak ting Purwosari? Yo jawab neh. Jawabe piye? Ora. Bareng tak selidiki ku mau. Jebulane wong bento. Alah. Wong bento. Wong bento kok mbok takoki. Lah iya wong bento anggere ditakoki ketaranane muni ora. Iku mesti wong bento. Wong bento Anggere ditakoki muni ora. mesti muni ora. Iku wong bento. Iku wong bento. Lah kowe roh ora? Ora. Lah kok teko kene? Piye lah? Lah iya, mau aku roh wong ning kono iku lho. Dedeke sak kowe. Sak aku. Awake ya padha kowe. Padha aku. Lho tak takoki. Mbok takoki. Mas, jenengan roh desa Purwosari. Wonge jawab. Jawab piye? Ora. Tak takoki neh. Mbok takoki neh. Mas, sampean ngertos ketoprak Wahyu Buwana? Wahyu Anggara. Wahyu Anggara. Jawab neh. Jawab piye? Ora.
Ora terus ya. Jebul tak selidiki Mbok iku selidiki? mau wong bento. Jebule iku mang wong bento. Wong bento. Alah ngono kok mbok takoki. Lah ya wong bento iku ditakoki jawabe ora iku Oh. mesti wong bento. Angger dijawab, diangger ditakoki jawabane ora. Ora mesti wong bento. Mesti wong bento. Iya. Nah. Lah aku saiki tak takoki. Hmm. Lah kowe roh apa ora? Gak. Ora. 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 Lho. Lah kok teko kene, Bu? Piye le? Mosok aku mbok anggap wong bento? Lah ya kowe roh apa ora? Ora. Panem apa ora? Ora. Lah kok teko kene iku mau roh kaya ning kono kok. Alam botra. Wong angger omongan karo kowe kok diledek senengane. Gledek piye? Mosok aku mbok anggap wong bento angger jawabe ora, wong Lah wong bento. bento apa ora kowe? Ora. Lho ya le. Loh, iya. Ayo aku bento lah iki ya. Bento. Bento. Alhamdulillah Mas. Iya. Wahyu Anggara. Heeh. Iso pentas ning Desa Purwosari. Bublak. Dukuh mbubak kene. Ancen. Ancen kowe ditekano ado-ado. Iya. Iki 2020. 2020. Pentase ning kene. Pentase ning kene. Bakale 2026. 2026. Pentase ning kene. Pentase ning kene. Ning dagelane karek aku tok. Lho, aku Kowe mati ngono kok. menganem iku lho. Lah nek aku mati wis cepelanem sapa? Aku Heeh. mbah tuwa iki. Ala apa kuat? Apa kuat? Yo kuat tak? Mbok kok joget nginang ngene. Jajal kon joget darah kuat. Alah, paling 3 menit semaput. Lah nek kowe, Ayo, aku jelas jelas apa? gak iso joget. Oh, anem kok. Senengane kok. Alhamdulillah. Memang wis widungakno ning Dukuh Purwosari kene, Ya. Dukuh Bubak kene ya. Heeh. Nanggep ketoprak Wahyu Anggara. Ya. Insyaallah Kene. diparingi lancar. Amin. Masyarakatnya seger waras. Amin. Mbah nak desa liyane Kok mbok desa liyane. ora tak dongakno. Tapi aku lagi wedi ning desa iki. Lapo kok wedi? Jebulane Kene. cah cilik-cilik ning kene iki do nakal. Kok iso nakal iki? Lah cah cilik-cilik ning kene nyokoti mboke. Kok iso nyokoti mboke iku lho? Kowe ora percaya? Ora. Lah iku. Wong ngemiin to bento. Apa? Wong ngemi iku. Lho, lah ngemi ora tau Alah, tawa-tawa ya. Nak semono sing ngemi iku Kene. jeringan. Paling sut ngono. Lah nek bareng Lah aku nak kowe nak tawut pedot langsung entek yo. langsung teh. Cara kali ku asat. Asat. Saiki mergo lakone Sunan Kene diwenehi panglipur. panglipur. Lagu sing lagi viral iki lho, Bro. Lagune sing piye? Lagu sing lagi viral. Aku ngerti nek Iya. nek kene iku ibu PKK. Iya. Senengane nabuh gamelan. Heeh. Dekeki lagu sing lagi viral iki lho. Lagune sing piye? Bocah cilik. Iya. Ngerti ya? Ngerti aku. Ngerti ya? Iya. Iso? Iso. Bocah cilik. Iya. Iso? Iso. Iso? Iso. Bocah cilik. Iso. Iso aku. Iso tenan. Iso. Iso lah. Ngene lagune. Bocah. Alah. Lanjutane iki lho. Lah aku mbok omongi terus kok ya lali kok ah. Kok omongi piye leh? Bocah cilik. Iya. Jejer mare Heeh. sandangane resik Iya. tumindake becik sandangane resik tumindake becik iso kowe Lho aku ya iso ah. ala gayamu iso tenan Apa meneh bocah cilik-cilik? I- Bocah tua-tua ya iso, tuwek-tuwek ya iso jajal jek. Oh, kowe ra ngandel. Alah jajalem jajal. Rumakna ya. Iya. Bocah tuwek-tuwek jejer elek sandangane suwek kelakuane kaya telek. Omonganem kok. Wah, diku tuwapoki wong kene lho. ora iki ibu-ibu ning kene iki kepak grapyak Nah, pamerno Mas suaram. pamerno Pamerno.
Pamerno piye? Pamerno takok ibu-ibuke nyuwun lagu napa? Nggo iki kowe. Medun. 18. 18 sing Gending 17 gak oleh lah, Pak. 18 gending apa? 17 gak oleh, Pak. Gak ukurane. Pase 18 iku. 18 jajal. 18. Nggih, mungkin jajal ibu-ibu. Nyuwun sewu Pak Bu. Ibu-ibu nyuwun lagu. Medun takok ibuke. Napa? Ya menten. Mungkin juga kalih kula nggih. Nggih. Takok ibu-ibuke. Iki mau ana pamundutan. Pamundutane apa? Saking mburi request ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Isa kowe? Lho balik ah. Oke, jajal. Yuk, Mas Orjen ayang-ayang. Mas Damar dari Kota Rembang. Yuk. Masih bersama Wahyu Anggoro. Kita goyang lagi, Bro. Ayang-ayang spesial kangge masyarakat Purwosari. Masyarakat Purwosari kene ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Yuk. Wahyu Anggoro. Wasik. Peteng rasaning ati kang nandang sengit ding liyan hanyawang aku kowe labung limas wong seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh iki ento aku sliramu ra diakoni senadyan donga ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa nimas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan nimas mustika ning ati dongaku siji tresno iki Ayo, Bro. dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labu tresno datang dadak saking jembang tarewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Wahyu Anggoro. Yuk. Abane barongane wis bar. Dimeriahno awake dhewe yuk. Wahyu Anggoro didukung Ganjur Channel Wasik. mas keling sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas mustika ning ati dongaku siji tresno iki
dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labut tresna datan kendhat saking tetet tak rewangi tak pateni laire tresna kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Sesarengan Wahyu Anggara. Asik bro. asik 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 Mas kowe sing sayang railo aku kudu kelangan Nimas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labut tresno datan kendhat saking coba kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula tarewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isane wiji Ayang-ayang wih rime mandi ya Mas. Andi Maksud alhamdulillah iki panjenengan lagune saking ayang-ayang. nggih Mas Iki mergo lakone Sunan, Ya. lakone isih dawa. Iki diwenehi satu lagu lagi. diparingi Sing lagi viral nek TikTok Mas. sing apa Kusumaning ati. kusumaning ati Kusumaning ati sing nggih. lagi viral yo. Monggo Mas. Nggih. Diwenehi Kusumaning ati sesarengan Wahyu Anggara. Anggara Yuk, tarik bro. Wong ayu kang taati-ati mong tekamu bisa gawe tentreming hatiku biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali jur kelingan jroning ati sabedahing bumi. Ayo Mas. kadung kaya ngene saiki piye karepe malam mirengake
manis pambukane kok pahit tiba mburine malah nganyelake amung pamujiku muga-muga ra ana rubeda sapungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo Ayo bro. Wahyu Anggara yo. Masuk deh. kusumaning ati wong ayu kang tak anti-anti mung kamu bisa gawe tentreming atiku biyen nate janji tak ugewi ora bakal lali tur kelingan sabedaing bumi kadung kaya ngene saiki piye Loh, lah aku ra dikeki. malah mirangake manis pambukane kok pahit dibomburine malah nganyelake amung pamujiku muga-muga ra ana rubeda sapungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo Alhamdulillah diwenehi kusumaning Sampun, ati. nggih. Mergo iki lakone Sunan, Mas. Piye iki? Alah lakone gak Sunan Kalijaga. Kok bengi diwenehi tayuban, Mbah. Santai ae, Mbah. nggih kok bengi Ayo, pripun? Mergo lakone Sunan. Ayo nderek Ngisi Bendoro. banyu ning mburi. Nah, ayo. Ayo.
Sanggara kang dadian apa saka karepku? Jaluk baline Adi Endang Mustika. Sanggara pancing. Pancing. Baik. Wong setilah ora sakok pangisi. Sanggara kang dadi aranku. Sanggara? Bali saka kowe. Diwanake. Aku Indrawati. Indrawati? Kuwi bener. Kadange Indruksu. Kuwi bener banget. Engko dhisik. Aja seneng atimu. Yen kaya wong nyanyi krana pawongan, mong kowe sing dipawongan. Pancen ora. Yen aku bisa ndudut karo sing pawongan, kowe sing mergani kan kadang kok kan. Ora kleru, aku sing merjaya kang kadangmu. Bagus yen kaya ngono. Lanjut. Yen wis cetha kadangmu sing merjaya aku. Lanjut piye? Kan nawa kok dudu saurna kok mula nang papan kene. Aku jero ijo. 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 Ijo apa? Bondo donya? Ora. Sandang penganggur. Mas Picis Raja Brana. Aku ora butuhake sandang. Ora butuhake sandang penganggur. Aja kaya iki ora. Sing tak butuhake kowe dhewe Sanggara. Piye? Kowe kudu dadi bojoku. Aku dadi bojomu. Kuwi bener. Ora sudi. Lho,
Wis kula niku tresno kalian Ardi Endang Mustika. Ya, piyambakipun sampun pejah. Sampun sedo. Nggih. Lajeng mengko enek niki niku kepengin kula pundhut garwa. Iki sapa? Kadangipun Indra Kusuma. Sapa jenenge? Bupati Barat. Oh, Indrawati. Seneng karo Sanggara. Lek Sanggara piye? Tresno apa? Nggih timbang boten entuk napa-napa tak gelemane lah Bapak. Tenang. Nggih. Merga Sanggara tresna karo Endang Mustika iki dina Mustika wis tumekaning pati. Nggih. Mosok ana wong urip kok rabi karo wong mati. Nggih. Ya ono. Boten wonten. Sing mati ben karo sing Sing mati ben karo semati Sing Bapak. urip. Sing urip ben karo sing urip. Tenan lho ya. Nggih. Janji lho ya. Janji kula Bapak. Tenono kapan ngapusi? Aja ngapusi lho. Nggih, boten. Wis lah. Tak Umpama rumatane. iki urip meneh piye? Alah, nak urip meneh ben dibuak goro lah Bapak. Tenan. Janji lo. Janji. Yo. Ora urip meneh dah. Yo, dongane wong tuwa biyen asale beras bali beras, asale pari bali pari, asale waras bali waras, asale mari bali mari. Oh, wis merasuk. Wis lugat-lugat berat-berat. Dongane wong tuwa jeh mati cah. Janjine lho. Iya lho. Aja ngene iki katok. Aku ora katokan. Aja ngene iki ya. Cigata iki ora mati kok, Nduk. Iki turu tangnya, Cok. Bayane nandang ya. Bapak. Ah iya. Bapak sing utama. Ono. Boleh. Lho kok saged urip meneh. Lho, kok ora iso ibu? Iki mono ra gawe aku. Dadi kali kula mawon. Lah dalan sing mati ben karo sing mati. Sing urip ben karo sing Nggih. Boten menapa-napa Bapak. Kok sampe iki lenggono lah. Ya wis ngasih sak tuwekmu sak matimu tak ruwat. Bapak iki pisan Bapak. Lah kene, Nduk. Dijelasin mawon Bapak. Iki kene rumangsamu bocah loro iki jo mati. Rumangsane wong tuwa arek diapur. Aku tak ora. Boten kados ngoten ya Bapak. Pribene wong turu. Wong tuwa ate diapur. Kula niki mboten ngapusi kalih sampeyan. Mergo kula niki seneng kalih. Ayo. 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 Respati. Wong ora ngombe arak kok edok-edok mati. Lah nek kula ngombe arak mati, dheweke isih urip, isih golek wong Sampeyan lanang. iki nek ngombe arak ya mendem ora mati. Jebul pinter kowe. Wong lanang kok pinter ngene. Pinter. Ayo, ngapusi wong wedok endi ae. Mesti iso. Iki ya Respati. Yo, Respati. Sing kula Bapak. Bebasan kang sira bakal mlayu ana ing lak-lakane naga. Mesti dibujung karo mengkene iki. Raja Nata kok ngenek niku. Kula murid sampeyan. Yo yo. Raja Nata iki wis jatuh cinta setengah mati karo. Jatuh cinta. Iki wis jadi jodohmu, Nduk. Iki jaga kula. Nggih. Iki wis ditemtokake sing kuwasa. Kowe kudune wis bisa mikir dhewe-dhewe. Nek neng karo neng karo lah nek karo ya aku karo sapa. Kalau nek Bapak, kangen lho Bapak. Sampe ora kuat aja. Ini ya. Mergo wis padha ketemu jodone dhewe-dhewe. Iki kena diarani Tresno Sabaya Pati Sabaya Mukti.